Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Ya ta Petro? Nggih. Sastra mulya mayu-ayu ning bawana mbabar kamulyan. Iya. Tobat Dimas Janaka mati aku Dimas. Ora tataran kowe. Panos meneh jajaran karo ngoyo-oyo aku ning kene iki karepmu piye? Mangke riyen sampean iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka manusa kae. Sing ngeruke kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Sing apa, Tru? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal padahal kurang ngopo-ngopo. Kok diunek-unekke. Tobat. Menungsa ora tatan ora ngilo karo githoke. Dapure kaya ngono wis diajati ponokawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu kuwi lho. Ponokanmu mlebu nang Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ukarane kula tresna kan panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes kae. Petro Dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petro kula maju kene ponokawan. Petro aku butuh rembugan karo kowe. Menungso ora tataran diapure kaya ngene kok. Oyak-oyak aku kowe. Kowe kok oyak-oyak aku kowe. Aduh Yono tak nembangu. Petro dalem kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggep Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ponokawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka? Kowe iblis lanat kowe Petro. Petro kowe ngaku wae lho. Nek kowe ngaku malah ora apa-apa. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara men suarane pindah niku mang tutuk indase nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe. Petro ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka. Koko Prabu. Iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawur gawar-ngawur ngono sak penakmu dhewe. Inggih, Koko Prabu. Keparingipun patuko paring dawuh kaya mengkono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lelakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Koko Prabu ngestakaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana aran Petro. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih nek ngeten kula ngaturaken panuwun kondur. Mangke menawi kaderangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petro kurang ajar. Mangke kula badhe ngukum Petro. Matur nuwun Koko Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan kula mboten narimakaken menawi Petro menika nyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menenga. Mesti kaget. Jalaran
Aku ora bakal gancarake ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Panca! Wah! Wedan sulapan apa ya iki? Piye iki Sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah kekeconangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono ta. Koko Prabu menika wonten menapa? Petro wonten dawuh kaya tengok mburi. Oh iki. Petro Wonten dawuh. Lah iki Petro kok wagumen omongane. Nggih, Sinuwan. Sinuwun kok Sinuwan. Ayo tengok mburi. Jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Nggih. Ngestakaken dawuh. Wis lajeng menika kadu. Kula kok duwe anak Petro loro niku pripun Semar menengo. Mar bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tuwa bingung kok anakku Petro kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Ya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budining Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista budine Candala Angkara. Angkara murka budi Candala watake nista budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Oh, edian kowe ngunekke aku luwak. Budheg meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudeg. Lho. Oh lah, koplo. Pil. Pil jenggolmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salino ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Kowe ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakrokane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Kowe sing jampane. Kae. Kon rene. Petruk, Dalem, Bapak. ayo rono. Ngestakaken dawuh. Ning nong nong. Ora saning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Woi!
Niki pripun, Den? Kula edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok. Lah ki ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara Mengke kula setelke rekamane. aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi uni. Ya ni manut ni. Wong edan loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku tim ora tak waca. Ning nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk Cilaka to. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kowe moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Nggih. Ya. Lah iki sapa Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel nek kowe isih seneng melu aku mantuka larang ngono. Wis gak dicupuk ora dienggo lucu wis gak dicupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku mantuka larang ngono. Wong ming petele kok gayane kaya iso. Weh, petel niku arep kaya ngono urip e. Wis anggene kowe bali ya. Iya, Adik. Ngaturke manuwun. Ya, wis kono mak bali ya. Iya. Sesune ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu, niki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Njodipati. Weh lah dalah kowe bali tak rampungane werku, Dara. Petruk ndi? Iki apa? Karepmu Tak gawa ning Astina. arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti? bakal nggonku entuk kanugrahan Kanugrahan apa? ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Weh lah nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuwandane Nanta Ndarawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan niku mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuwandane wong liya iki kok iki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu, Ngelmune apa aku tak krungu? sastra, minulya. Sastra mulya.
memayu-ayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petro? Nggih. Sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu ngetrebel. Kok isa-isane nglakoni. Mawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Bekal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Werkudara? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wau ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebajut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nek di Janaka mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon. Badhe ngothak-athik tembung sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekani ning 1001 malam. Suwabeh. Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya memayu-ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ucaturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Woe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Manut. Ya. Bukan wape ya. Sastra Sastra dasmu.